Oke guys, keterak wong cepu, keterak wong jo, grup jo, baru awe. Lerene le juga awar bakone le. Mare man kokono bermanfaat ki Mas, kok mangan juga kene. Aku loro rumakno. Juga kene juga. Bakso pesen wonge. Mas aku. Iya kono kidule Mas, anakku kok kidulem-kidulem mring-mring. Anakku kidulem. Ya wis. Wis ya. Wis misir wong. Sing duwe bose ndangake ramire kok malah kok. Piye besen mantu. Alah mantu tok. Helmku ra sida temok, Bro. Ning gone Mama Mia ki. Lagi buka wonge ya. Lah ya helmku ra temok. Sing gaul. Petuku sing das macan aku. Ya ndak padha pesen sik. Bakule es ku nek sampe kaose coplok ya direkam kono lho. Ya mulai ae aja mangan nek kene kesuwen. Mbak Suci ro goreng kerupuk. Go mulai kabeh. Go mulai kabeh ya, ibu-ibu aja mangan kene kesuwen. Iya apa ora? Halo le, salam dia. Aku mau tak karang, kok medun kene emang budale rong anak menungso ya. Iki mang gawe sapa? Ngene anak wedok. Endi anam? Iki. Cik. Tau ngene ya. Ngarang aku. Budal emang rong anek kene, jek sepi kok. Wong budal jam 8, setengah 8. Bakule rong tangi. Bakule jek kelon. Ki matane sing ngering-ngering mbok waro semongkone. Kolu. Mak. Mripate ben rae. Mak, niki mak apa, Mak? Golek es. Antri es ya, Mak. Kalau es langgananku. Oleh-oleh, Mak. Bruk merosot. Iya, Mak. Nek gak ngene gak nggo oleh-oleh. Nek gak ngene lah yo. Piye njaluk apa anake Barinten? Anake Barinten. Ya apa le? Walah mang turu Mas, rasa guyang-guyu ke rene. Jangan nanya. Kowe mangan apa? Lah wong loro kok mangkoke papat. Oh ya ese loro, anune loro ya aku lali. Iya. Lho ketoke nek kacang godhog nek ndi, Mbak? Iki lho. Godhog apa bakaran? Apa bakaran? Kacang garing lho aku kok. Teles ae. Pira ngene bojoku senengan. Tro kacange pira, Tro? Mana to? 2000 sing. Kacang wedhus lho. 2000-an. Model gitu. Kahan kerasa ketemu. Piri cari cawlo. Sempolan dan kake ayo dadan jajan. Iki nek bocah cilik nek iki kesuwen nyokoti. Yo, iki yo. Sing ndi, Kang? Wis tok 2000, 1000. Iya lah. Itu kira kali ya. Iya wis. 6D. Mas Haris kayak gak tuku sempolan. Gak pengen apa-apa? Gak. Mari wetenge wareg yo. Ndek kae lho. Aku es gelem. Es aja digomble ya. Kae sempolan kono. Aku mas sempolan ngono iki gak seneng. Gak seneng sempolan aku. Mas Bos sampe mangan. Ndak iya ya mangan cek. Anu, aku dibungkus kok. Iya ora apa-apa kowe tok mangan nganti setengah jam oke. Beli antri kok e. Oke, wange nyenges-nyenges kabeh kesuwen iki. Men ndak mangan sak warekem. Sayang, kowe kok ndi le? Ya Allah. Lah kok enak-enakan kowe turu. Dulurem dirubung semut. Sing ndi? Dirubung tawon.
luar mengke. Jangan nama semang piye kabare? Jangan nama semang. Boleh yo. Enak ora, Bu? Lah yo. Padang begitu ya. Kesuwen ke koko ora enak. Mulai aku gak tuku bakso es ae. Apa le? Walah aku mang ning mah kelan apa Mbah Lodel. Bro wes. Oke. Bisa anu tuku maknya kalau anakku wedok. Halo. Dek kae. Neng ndi ki neng mah? Nggih, dodol jagung. Dan neng kono dhewean yo ora penak ya. Antri marang es. Ya wis ora apa-apa wong eneke ning dalan yo iki. Apa njaluk apa? Res duweke bayar es. Sing 50 nang untuk receh. Kowe pengen sampel para tak tukano. Siji. Nang kene lho duweke ning kene. Ndi? Kene. Wis tok ae, iki sing tak singgano. Wis singgano, tak tukano sampel. Iki apa? Sing bakso. Kowe pentol apa bakso? Lah aku kok apa mbak ketara mulai. Ya weh. Anu denane kan duwe. Dewi-dewi ka lho. Apa? Ndang setromo sik. Iki wis setromo wis. Oke sing gorengan ae aku aja sing kok. Iya wis setromo. Arek nang Gong ladang. Ora masak. Pinten? Kayak piring 5 apa piring? Iya maksudnya biar diucek kose. Kira mie ayam deh. Kak? Nggak oleh. Mie ayam deh. Mie ayam deh. Mbak, paringi sadat. Kuwahe dhewekna yo. Bojoku kok nyonyor nek diwara. Kan wange ning sawah. Endi aku ora gondol kok. Jane kok bengi Mbak enek anu terakhir respo to, aku ora ndek telo iki. Telone stoke ge enek. Iki mang aku ngetot anake. Iku gak mentolo dhewean. Jolali ge nek nang Brobroso tukune Mbak Mine siapa? Mbak mie ayam Brobroso Mbak Lilis. Oke, jangan lupa ditukoni ya. Aku mari susku warek nggo pae. Oke, siap. Oke, lho mie ayam. Brobroso, bakso Brobroso. Wedhus ya ning kene Brobroso. Wedhus Brobroso. Kuwae dhewe nang kok Mbak. Wong ning sawah mari. Piye le? Ngungkung kok kene le, ketok mboke le. Goreng goreng kerupuk e. Anu, Mbak. Pengen aku kerupuk. Gak lep aku. Gak lepe. Marai aku ya sak yo ae, Mbak. Nek wong tuku do moro, Mbak, wong adu-adu. Wong randu wong iki do moro. Daleme Jawa lho. Mas sampai 4. Oh, nek kula rencana nak agata niki ngertos. Rono ta? Oh iya, sing rono. Wes. Gambar sopere resu kae. Dikae berkat ora payu. Bungkus guys, maknya guys, kuahnya pisah. Yo, mari bojoku nek diwara engko wonge ning sawah mlem momor, congkocote momor. Iki wis ning kene perang lan, Mbak. Koyoke yo lagi kok. Sak tahun. Terus tahun 2 tahun ini ya kayaknya Mei. Weh, aku lho. Aku kok diladeni kepiye kok iso malah. Wis ngadek. Wong sing tukang ngadek rene malah ora dikeki. Kok mendane iki bagian seri. Dangkring. Kok nek dibisik nodo mlayu.
Lah iya ngene Dik. Nyagawa ana pake engko urung hitungan. Mbak mentalem wis. Goreng, Mak. Walah kasuwi ya sak jagat temen jangkrik. Mama mamaran butuh tuku nek Ora lah engko dienggo ning omah. Oke pemirsa nak tutup sak menehe kontene di ini jalan-jalan delok manganan duro ya ya. Terus mampir ning Grogosot golek es. Alhamdulillah bolo tak odong-odong tuku es kabeh ning gone es Grogosot. Rasane enak, baksone ya enak, mie ayam ya enak, kabeh serba enak gitu. Oke, terima kasih sudah mendelok. Makasih karo bolo-bolo kabeh ya. Iki didelok wong cek bersyukur, matur nuwun. Bersyukur karo Gusti Allah cek anak sing delok, ya cek iso-iso bayaran. Gini anak TikTok sing dibadhok wong ya wis ya mben. Ora apa-apa, pengen ora rasane wekku. Pengen ora rasane duitku ya dicolong ya wis. Wis ngono. Muga-muga sing cukup ya sehat, panjang umur, murah rezeki, paling keberkahan. Ya ya tak cukup semenae kontene mae sampai iso lagi disembung. Wis bar bengi iki wis keselera kapan goreng kerupuk apa ae. Jangan lupa di subscribe, di like, komen, salam karo keluarga Mburo, Medang Kemunan ya. Terus sampai ning Gudeg apa ning ndi ini kae. Nah, semuanya. Ndi kayer apa ndi mburane mak ya ora paham. Sing penting iki nolok Pak Abang. Aku yo masak hari ini. Terus apa yang kulaan tepung soalnya anak pesanan sambal 3 kilo diambil nanti sore. Oke terima kasih cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Oke terima kasih cukup sekian. Goreng ombak apa nyambung.